Kenapa? Rombongan kendrir. Wis ngono mau wis kepoyo-poyo di kudang Pak Warjudi. Mau pon dodok neng salon mau langsung kepoyo aku kaya arep ndelok rasane ndi. Sajan. Acting aku mung ngantuk. Ora serius aku. Ha iya. Tekah bojok Kisna Nugroho. Wah. Rumangsaku anggremu ni goro-goro ini diringi srepek Tirta Kencana kok wah. Jala-jala ijo ngene wedi tata. Ayo para kanca padha ura-ura sing penak sing tata. Ana padha sanga. Dur-dur-dur. Jam senenge ra jamak-jamak. Matur sembah nuwun. Ing winanting pakurmatan para pepundhen kula para pinisepuh mitra kawruh mudha werda sederek kula sedaya ingkang ngarasuk agami Hindu ing dalu punika mapan wonten ing pangempon pura Jagatnata mbangun tapa mbangun tapan anginipun sampun kepareng ngadani nggih menika pahargyan ngentek linggih menguatkan kembali atau mengistanakan nida sang Hiwang Widi Tuhan Yang Maha Esa di dalam pura. Matur sembah nuwun dhateng Ketua Panitia Bapak Budi Sanyoto SPDH Ketua Pangempon Pura lan didukung sedaya kemawon ingkang terlibat dalu punika mboten ngomongaken para ing sambil nggawa wonten ing salebeting pura nanging ugi para masyarakat sakiwa tengenipun ing mapan wonten Dusun Plumbon ngaturaken panuwun ing tanpa pepindhan anggenipun sampun kemarang Anyeng Kuyung adicara ngentek ingin dipunwontenaken saking pura Jagatnata. Mugi-mugi sedaya ingin dipunjongko sageta kasembadan menapa ingin sampun kelampah mugi-mugi lestantun niskala mboten manggal setunggal menapa. Wah. Matur sembah nuwun. Jan dipapan kireng papan kaya ngene apike. Mongko wewengkon pura aja wis. Wah, lan iso kentekan keringet ngantian. Matur suwun. Nembang sing kepenak kanca-kanca ya komplit. Gamelan wayang nggih dipun dipunaturaken sedaya menika awon-awon nggih. Ya kalih kula ipik-ipik mboko siji mboko loro. Mboko siji mboko loro sak menika sampun jangkep komplit. Lah jebul apa-apa ki nek diniati tenan. Apa-apa ki sing kitane abot dadi nenteng sing katone angel dadine gampang. Ning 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 nong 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 nong. Wah, pamirsa ya isih akeh kabar sing tak tampa lumantar SMS sing tak cekel iki penonton nganti tekan Kali Gajah Wong. Aman ketok dicrungokke ning bung omah iki tok woe juga. Mung iso ya do mangkel karo aku. Neng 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 nong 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 nembang sing kepenak. Ibu-ibu waranggane isih sumadiya. Apa niki mau ya kenawala sing tak tampa. Mula ora wani tak waca sore mau mengko ndak aku lali meneh. Pendak-pendak iki tak waca mengko ndak dadi gendro sing ora. Nderek mresani saking Jakarta Timur via live streaming channel Dalang Sena. Yuntut tembangan Podang Kuning nyekar Mbak Tatin. Tembang niki kagem sedulur-sedulur PWKS Jabodetabek menika wonten kintunan setunggal yuto. Gang 100 kagem Mbak Tatin, gang 100 kagem Pak Sena. Saking Ginting Miranto PWKS Jabodetabek. Wah iki ketuane PWKS Jabodetabek. Iki nek tak omongke saiki mesti wis do percaya. Tur aku ya ora bakal lali. Sing wingi jane ya ora jane ora ilang ning pancen ana ning pancen niate pancen tak ngel-ngel. Supaya tatin iki kesuh. Kesuh. Atine kesuh. Mboten apa-apa. Menika mangke badhe kula aturaken. Ning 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 nong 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 nembang sing kepenak. Mbok ya mesem rangut petae. Mbok ya guyu. Jangan lupa like, share, dan subscribe.
sama tansah tak enteni. Tidak tak diselehke lho kowe. Ana bakul pasti nang kene to, Lur. Ya ora kae iki kanang penggemar kok ya. Seneng reng sowan ana ing pura Jagatnata. Ha iya. Iki adicara ngentek. Heeh. Mengiki nimbali karo awake dhewe karo rombongan truk wayo. Sing baku dhewe iso ngaturake pasugatan kaya sing jumbo didawake dening para bapak-bapak panitia ingin dipandhikan dening Bapak Budi Sanyoto SPDH Ketua Pangempon Pura. Iya ya ora dadi ngapa srawung karo para sedulur-sedulur sing ngrasuk agama Hindu ya. Mergo sing jeneng pelajaran utawa apa pasinaon bab agama jane ora ana bedane kok, Truk. Ya. Ya agama Nasraniyo, agama Islamo, agama Hindu, Buddha iki kabeh mengajarkan hal yang baik, mengajarkan hal yang pokoknya positif. Ayo, ora ana kok jeneng agama kok ngajarke bab sing ora prayoga iki ora ana. Kabeh apik. Tur dasare ya kabeh kuwi di apa jeneng iki di karo hukum negarane awake dhewe mula ya wajib diwenehi kalodhangan, dicaosi wektu, dicaosi kebebasan. Gone manembah anut tata carane dhewe-dhewe. Pancen bener ngono ya, Gong. Ha iya. Menungsa kok kalah karo manuk. Lho. Menungsa kalah karo manuk piye? Mula nek nganti do cungkrah bab agama jane ora apik. Ya. Mergo kabeh iki duwe cara dhewe-dhewe ora saling menyalahkan, ora saling ngalek-alek. Ha iya, sing bener ya ngono kuwi. Ha iya. Mula awake dhewe melu mangan syukuran utawa syukuran. Ya. Ana ing pura Jagatnata, bangun tapa, bangun tapan kene. Pangempon pura kene. Ya, sing wis kepareng nimbali karo awake dhewe sak rombongan, Truk. Ya, matur sembah nuwun. Ah. Wis kepareng isane ya bulan-bulan yang agak sepi. Ha iya. Januari, Februari. Dina utawa sasi-sasi sepi. Ning ya alhamdulillah awak dhewe tetep isih diparengi rejeki sing akeh saka sing gawe urip. Heeh. Mula wajib nguncupake asta atur panuwun karo para dewa. Ya, sing bener ngono, Gong. Heeh. Aja lali jroning seneng ngrasake rejeki, ning sebagian rejeki iki pancen ya kudu diwenehke karo sing butuhake. Ha iya, wah pinter. Aku gumantung gon-gonan to, Truk. Heeh. Aku nek nggon pura niki papan panembahan iki bagonge ya cerdas. Ha iya. Beda nek karo nang lapangan. Ha iya. Ngono ya, Gong. Heeh. Ayo, tembangan sing kepenak.
ngaturake lelagon-lelagon sing durung iso diaturake sore mau. Ya. Ning ya aja lali to, gandeng kene iki ya duwe grup karawitan, aja nganti awake dhewe dirasani karawitan kok penting gedombyeng ora karo-karuan ming iso ngetokke lagu-lagu sing bangsa lali janjine gubuk asmara, tembang kangen, podang kuning, emprit lan sak piturute. Kowe karo aku kudu ngaturake sing klasik. Ya. Ngeri ya mau Pak Budi wis kepareng mangkur jenggleng kuwi tegese piyai budaya. Ora saben wong iso mangkur jenggleng. Heeh. Ngaturke sing klasik apa sik reng? Ngaturke sing klasik ya sing kira-kira tetembangan jaman biyen. Heeh. Kepareng nyuwun pambiyantune sapa? Sing klasik iki ya sindere dhewe dhewe iki pancen wis pilihan dhewe-dhewe Kak Tru. Iya. Nek kaya Bu Prastiwi kae pancen ya wis kondang saiki wis ora kondang sinden klasik ning sinden kentir. Ha iya. Wis nekate ra umum wis malah ngungkuli sing enom-enom. Ya wis ora apa-apa karang ya isih butuh golek subscribe po. Ha iya. Apa duwe channel YouTube apa duwe pasti ora duwe. Channele jenenge Tong Tong Sot. Aneh-aneh to mbok ora. Iya, ya ora apa-apa ya ngoyak kok profesional ya ngoyo kuwi. Iya. Nek sing klasik ya pasrahke Mbak Ayu. Boyo nek kuwi pancen swara-swara klasik ah. Are nyuwun apa to? Pelok yo reng. Pelok yo kena. Maut kowe sing sepuh nyuwun apa? Aku tak nyuwun mijil ketoprak. Oh iya. Ki kepenak iki dirasake ya temonjo, mengko bar mijil ketoprak terus lagon-lagon sing rada rame. Ha iya. Dinggo nggugah semangat. Ha iya. Mangga dipun aturaken mijil. Neno neno. Ha. Ayo gerongnya piye ayo curling curling klasik banget wika tekno piye ngono ya iki kena heeh ngecar ngecor ngecar ngecor curling ya wis ora apa-apa wis ben manis tenan dentang tang kunang nanti ning gendang ke tak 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 ketak tak tak mundur sithik guys seru tenan tetep paling
setiane kelakon wis rek dirangkepke ayo aku nek ora dirangkepi rasane neno cakepane padha ya ora apa-apa neno santinan den nah ya ayo dirangkepke ya eleng nah ae bar ngecor terus eleng iya lestari sing ya sing eling wong mau ngarepe eling kok Lestari. Ayo Mas eling karo Lestari ngono lho. Ana. Mangga. Tipe pabrik ojo gawe kodeng entuk dening ledeng ya eh awes ben ledeng apa ledeng wis sasa-sasa to ya terus nek kala menjinge katut metu mian. Iya. Matur sembah nuwun. Ya, aku
diparingi mijil ketoprakne rasane mantep kok ter. Mantep kok marep mantep. Ha iya. Amarga aku ya wong tuwa, umur iki ya wis ora iso diitung nganggo wilanganing driji mulo. Nek krungu tembang-tembang saiki iki ya seneng, ning ning kuping kok ya gemrubuk kae rasane. Ha iya. Mulo ya kudu nganggo tembang-tembang sing klasik. Ya, iki mau mijil ketoprak diaturake. Wis iso nggo tombo kesel, iso nggo tombo apa jenenge iki lungkrah. Ha iya. Karo nawala-nawala sing durung iso diaturake tok waca meneh, Truk. Mbok menawa ana sing kliwatan kok dadi gelo penggalihe isih ana rek. Ya nek sing nyuwun lagu Podhang Kuning. Podhang Kuning, Podhang Kuning. Panjen niate ora tak entekke ning nggon limbukan ning ya diturahke ning nggon goro-goro. Apa yang ngono dadi ora meng waton bibiyuk kabeh nggon limbukan. Ha iya. Nggon goro-goro ya diturahi men ora kentekan lelagon. Ha iya. Podhang Kuning sing kepareng nyekar iki saka paguyuban ibu-ibu bangun tapan PPJB. Oh. Request Podhang Kuning sindene Mbak Tatin. Oh iya. Arang yo lagi tadi maskot iki apa-apa Mbak Tatin apa-apa Mbak Tatin. Ora apa-apa iku hasil kerja kerasnya dhewe dhewe kok. Ha iya. Hasil kerja keras le temen le profesional le totalitas. Ha iya. Mula ya oke sing nyuwun Mbak Tatin. Ha iya. Engko delok meneh aja kaget nek kira wentus padel Prastiwi dadi maskot. Iya. Maskot karambol. Ha iya. Mun dijedhetke ngalor ngidul kaya kene. Ya. Diaturake. Ayo Tin, ayo jemeneng. Ya. Ki sing nonton ning layar njaba isih muka banget lho. Ndono sing pidak-pidakan barang. Ha iya. Saking ramene ya. Ha iya. Wong kok sikek kok. Kurang dibawani barang kok wis dados. Ya ya, amplope. Ya. Amplop tok. Ora tak wawahi kowe ora usah melang wis. Amplop tok. Wah, mbok didemek sik tok tin ora. Nggih. Ya kuwi jerone isih isih taklim bareng. Heeh. Kene mbok menawa kertas nggih. Ora ya duit kok ya. Sing transfer enten mboten? Ana, 500 mah wis tak omongke. Sakniki diomongke. Ha iki wis tak waca kok mau. Terus ditalangi sik ora. Ha iki rungono tandane ditransfer ya aku nek mung nulang nelengi suwe-suwe jebol talange. Oh wis kok, wis ana tanda transfer wis ana. Ya. Ora apa-apa, masuk ning rekeningku. Engko tak talangi engko ning tembange ora kuwi. Oh Podhang Kuning iki yo an. Bajigur. Heeh. Eh cilaka tenan. 100. Heeh. Ji ro lu pat ma. Ya. Oke. Okay. Hantar nuwun nggih, saking yeah. Sinten iki, Bang? Saka Pak Ginting, PWKS Jabodetabek. Nggih, matur nuwun Pak Ginting, mugi berkah sedayanipun. Yo. Yo dibawani Podhang Kuning piyai loro saka PPJB, paguyuban PPIJB. Ibu-ibu saka kene. Heeh. Oh iki lali janjine mau tak eka iki nya. Dikake, Mbak. Nggih. Yeah. Heeh, wis disulika. Yo. Yeah. Mbak Eka. Ki mari. Kena ngopo? Lah, kena ngopo? Masuk angin. Mbok kon kerokan. Pun niku lho, ketoke wis. Jenengan arep ngeroki apa piye? Hah? Jenengan. Ah, semah aku. Lah ngopo? Lah, aku nek ngeroki kapok aku. Aku nak ngeroki gue entrong abangnya gede-gede. Iya iya aku bi
enak sini aku ya penggemarmu kok Doro Prastiwi. Kenapa? Rombongan kentrir. Aku aulung ngono kae mbangane sing. Ana wae ngono, isruhe pikirane. Iya. Nora mendo sun pikat bu lutepe. Mangga diaturake saka PWKI Jabodetabek karo PPIJB, PPIPJB. Kita iki. Angel trane singkatane iki le nulis. Ya iso ora apa-apa. Mangga. Esuk awan ning omah. Mangga, ya. Esuk awan ning omah wis ora kersa. Thank you.
kampung juga terus melayu metu meneh. Ya ngombe sik paling. Apa? Paling ngombe dhisik. Ya wis ben karang arepa dikaya ngopo kaya ngene tetep penggemar. Iki kan sama Pak. Eleke kok nganggo klambi dalang sena. Hadi penggemar jenenge. Ya ora. Wis sing mesti do ngekeki kuwi do cacah kuwi. Ha iya. Ya wis ben karang yo ngono kuwi penggiat ya ya. Penggiat. Ya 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 wis ana. Nggih. Mantan nuwun nggih, Pak. Ya pada-pada. Mau kudune tok gawe nek ora ana transferan ngono. Wah, ora ndak tati ndak bingung. Heeh. Kuwi wis wedi wonge. Lah iya, lah yo. Kowe serius banget kok. Aku ki tukang acting e. Wo. Aku nang omah aku lino acting terus. Lah iya. Ya wis ora apa-apa. Heeh. Ha iki guruku acting teko kok. Wo, iya ya wis ora apa-apa. Lu pinter tenan nek acting aja wis. Ya wis ben kuwi mbiyen pengendang jaipong. Wo, ayo kuwi sing tak omongke ngendang jaipong lagi pilek. Heeh. Wahing ayo umbele mlempung. Maplen telu ngono monggo tak tung tung gentang tung tung bareng dilangi malah melene. Hi. Girani. Ah iya. Ya, matur sembah nuwun. Ki mau apa dangkune wis diaturake? Ya. Langsung loro sisan, Tru. Ya. Loro sisan sapa? Mbak Agnes karo Mbak Iin. Oh ya, sing urung kepareng nyekar ming kuwi. Heeh. Ria ya urung wening wis ngono mau wis kepoyo-poyo dikudang Pak Warjudi. Mau apa ndodok ning salon mau rasane kepoyo aku. Aku kaya arep ndelok rasane ndi ya. Kaedan. Acting aku mung antuk. Heeh. Ora serius aku. Ha iya. Ya monggo. Mbak Agnes karo kayu iki tak kayu ngandhan karo Iin. Heeh. Bariki engko entek sindene gong terus wis. Ya ora ya kur-kur ya apik kok. Oh iya. Kur-kur ya apik. Heeh, kukur-kukur. Heeh. Ya. Piyai loro arep tak kembang apa? Kembang rawe. Oh iya. Sing bawa Mbak Agnes. Oh iya. Mbak Iin Slendro urung patheko damang. Iya. Men dibawani. Neno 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 neno. Iya. Mangga. Tee!
Gak ngerti kowe, Tru. Ayo apal. Lumampah tanpa ing matiane, ing matiane ing jala niti temah kunjing, temah kunjing nganggenjong mangga dipenaturaken ya.
jamak-jamak to. Setan nang ngene muni bapak kedua kok mesti banter ya, Tru? Ha iya. Kok bapak kedua ki maksudnya piye? Ki mau ora pertama ora tantun. Kembang rawe kan aku digawa mrene. Heeh. Kembang kecubung nek diudut marai mendem. Kecubung kok diudut. Nembang nuna tak tahu nang duna duna nduk wah gayange ra jamak-jamak. I mau jenenge tembang apa, Gong? Kembang rawe. Oh iya. Nggih, apa to sebabe kok iso nganti dadi lagu kembang rawe iku mergo inspirasine saka kembang kacang. Oh iya. Wis ben ra gathuk mbok mentruk. Ya, ki mau jenenge kembang rawe. Ngaturke sapa sing kira-kira urung polos utawa urung anu gong nembange urung. Ha mau sapa jenenge Taltin ya ngethoprak ya nembang. Iki saiki sing Mbak Ria ya ngethoprak ya nembang. Oh iya. Sisanke, sisanke. Sing urung apa? Tembang kangen. Oh iya, iki pamundutan saka sapa-sapa kuwi. Ha iya. Ayo monggo. Mbak Ria ben komplit kabeh. Prastiwe wis, Ayu wis, Tatin wis. Wis do ngadeg. Ha iya, wis do nembang. Heeh. Monggo. Iki jane iki ngefan ro sapa to? Kok sapa-sapa disuwit? Ora ndek pilihan wong ya semen ora apa-apa ora. Ayo, ayo karang. Monggo Mbak Ria. Ya. Dibawane niki. Nggih, terserah napa. Sekalian ngapalke tetembangan bawa-bawa niku. Ya. Bungke siap-siap lho bungke. Rawo lho. Aja kutut manggung kok wis. Ya wis men to kok aja tok penging wis benenge. Jambe kok nyo ne le nampani yo ne we
wis gak besoke go muleh. Kon kondangan. Heeh. Mangga, ya. Ini kowe yo jogat-jogat rang. Ayo penak tenane. Lah jare kowe mau kuwi senengane klasik, senengane sing alus-alusan. Wah, nek ora nganggo kasar yo rugi. Heeh. Lah entang ku kentang, kruku swara kendang ki rasane kok kaya awake pengen obah, Tru. Wo. Nang aku anggere mriki swara kendang ki padha aku anggere krungu swara gender ki rasane cangkem ki kaya arep nembang lho, Rek. Wah, iya ta? Iya. Arang ya wis budaya lahir batine kaya padha aku. Aku nek krungu swara wong mususi kaya arep ngemplok. Lagi dipususi kok arep dimplok pisan.
Asal aku susu, asal aku pengen banget rasanya. Ayo. Sugeng dalu sedaya. Seneng aku wak nek disauri ngene iki. Apa? Seneng nek disauri. Lah iya, ya piyayi pangudi luhur masyarakat Mboro kene iki tresna budaya, tresna karo wayang kok mulo. Wis sugeng dalu ya disauri nggih, ngono kuwi. Sugeng dalu, Pakde Seno Nugroho. Sugeng dalu, Mbak Anting Lambang sih. Ya. Ayo iki oke banget pamundutan caping gunung. Arto aturke monggo. Yo. Ngaturke nganggo bawa. Yo mak iya. Nganggo Pak. Pundi? Mriki napa rono? Mriki mrono piye? Mriki napa kono? Maksude? Etan. Etan ngendi? Mriki napa etan? Etan ki Klaten wae etan. Etane pundi to, Pak? Bener to? Mriki napa etan? Etan wae, sing kene wis kulino dirungokke. Nek etan ki kucing kok iso gremegel gemregel kaya cara banyu wangenan, aku seneng. Yo, yo. Nggih, nggih, nggih. Ayo, Pak. Yo. Sa sing marahi suarane apik iki keleke le ketok iki lho. Nggih, niki pun pokok kudu keleke kudu ketok nggih, Pak. Ya wis ora apa-apa. Lho nggih dikandani ya wis angel kok ya. Nyekel mik kok kaya metengkleng ngono-ngono. Ya ora apa-apa, mangga. Yo. Cara Madura tambahi sate sayang sayang sate sayang. Terus mon memajang kon keruk jenur kon keruk wedi barang meneh bae kaget sapa bae nika kaget muni piye kula muni keruke kaget Basa Madura karo kene ya mbae urung patiya dong. Iki Madura Mbah menika caping gunung cara Madura. Kon keruk janur ya. Ke apa dikeploki kok isin? Isine, Pak. Lah ngopo kok isin? Kayak manuk. Manuk semono iki ora ndak-ndakke kroto. Iya. Ku ane suaramu iki selalu tok latih. Kaya ngene wis suaramu sapi era jamak-jamak dirungokke ning ati iso maknyes. Kae umur piro saiki kowe? 20. 20. So umur selawe iki mateng-matenge swara tekan umur 30. Wah, kowe nek iso ngolah swara asli iso didol ning pasti. Iya. Kok malah didol ning pasti? Jejerke Cak Rowo kan. Nek umur 40, Pak De. Oh, iso ora kalap wis. Napa ora kalah? Mulai turun kekuatan raga swara iki mulai turun. Jirene nek ben kuat kon ngombe obat kuat. Maksudnya obat kuat ben awake kuat. Kowe kok sing ngandani sapa kowe? Maca ning koran. Ora wae kok ya.
Ayo maca Quran sing tak waca sing aneh-aneh kok. Sing jeneng awak kuat ora perlu ngombe obat kuat, olahraga kuwi awak marai kuat. Ya, swara ki aja sok mangan sing mengandung lenga. Ayo. Kabeh digoreng kok. Ora aja sing mengandung lenga, aja mangan sing mengandung lenga. Kaya to kompor, oncor. Kuwi aja dipangan. Ya. Ya. Jebul Madura ya neng caping gunung ya mak. Wah la iya la iki caping gunung Madura ya rada kasar amit sewu suarane rada kasar. Bersih ya bersih. Heeh. Beda-beda nok. Mula Madura ki ya aja dianggep omongane kasar terus piyaine kasar ora. Madura ki piyaine ya alus-alus panen ciri khase suarane kasar. Durma lho. Lho ya opo sih? Ana aku lara wetenge mangane radiator. Waduh. Aturan jeblok aku yang ngono. Radiator ki jebulno radiator. Oh, nek cara Madura ngono radiator. Oh iya ya, Mas. Lah iya. Oh, oh. Terus dadi kasar iki rung karuan gawe gelo ya. Oh ora, tapi buktine wis ter anut apa terbukti nyata contone. Lah aku nang Madura iki jajan sego iki karo pupu iki tak takoni pinten, Bu? Mangane opo, Cak? Mangane sego kali pupu. Loh murah wae. Mang 5500. Heeh. 5500 mingan. Kuwi kasar le omong. Ngombene opo, Cak? Dang putih. 2000 ta iya. 2000 mongko bengok kuwi. Iya. Saiki jajan ning Malioboro kono. Wonge alus no. Dari napa, Pak? Kula sekul kali endok kali suwiwi. Mirah mawon 100 kali dosa modar. Arep bayare matane mak prepet. Iya. Iya. Panas ojan. Ojan ya ojan. Ojan. Awang nyanyi kon. Takon. Panas ojan. Ya. Panas ojan lengaleng sayang. Capek. Capek. Ya, mangga. Misowa caping gunung sayang. Wah, le muni sayange desa banget. Ora dicengkok, sayange ya sayang. Ngono lho. Sayang, ngono dadi rungokke isih penak. Sayang. Sayang. Penggironge ndekno mangkat dhisik mengarep pamer jarik bol kleru ya wis ben dumeh jarike anyar mangkati ora bareng rombongan ayo ndak luwuke jarike no ya wis ben ora kowe iki ora ngerti kok ya ngerti info mesti tekan aku kok ya. Iya. Mangga terus. Kasmo. Oh, Katno. Make bineka.
make binek kelaben. Lake. Make binek kelaben lake. Ora saru lho kuwi basa Madura lho. Nek mriki napa Pak De? Radong. Timbang aku engko tekon sing nyuting. Ah sakaremu tekon sing nyuting. Oh sing nyuting kae yo ketoke bagus ning goblok kae lan. Iya. Lah gleleng kuwi gleleng, rambuté disemir barang. Iya. Ning nek omong ya aja ditakoni no. Iya. Piye kabare? A. Nana kuwi. Yo, Bang. Inu menason berse. Panjen aku ini nek ngejak uang kok mesti marai uang sing aneh ya nak. Iya, panjen yo. Mbok dipestekke anak buahmu ya aneh-aneh. Kowe ngerti sing nyuting ki nek omong gagap. Iya. Ki kru dalang Sino streaming kuwi nek nyuting omong lalala niki mengke lalala lakone napa kok? Iki lakone Pandhawa kumpul. Pandhawa kumpul. Ya wis gak ditulis. Mengke kula tulis. Suwe tenan. Heeh. Iki nek sing nyuting sing arep kae. Iya. Kae nek saradane ya mungkin pokoknya lakonin itu pendok kumpul lho ini janjane nek nyutine nek bengi karep kuwi tak kon nyutik ngono lho ora mesti ngono iya niat sing tok goleki sing ngono kuwi aku nek ora lucu ora iso nggo hiburan enak iya ya monggo ya wis entek ya nak sampun lha napa meleh oh ya wis ya dek jaman berjuang rene ya cara dingetanke cara Madura no ya monggo lho apa cak ya cak I Madura nek Surabaya rek mboten Pak apa Surabaya cuk cuk jengkulmu mlo ngeten iki Pak ampun nek umpame kula kalih sing sak apa sak baraan sak pantaran ya apa cuk kabare ngaten niku nek kalian jenengan mboten pareng. Kok ya, dikeprok. Tuwa aku kok. Ning ya kadang kono ana sing rek ngono ta. Nek ra kenal ketoke nek ketoke kono ukurane nek Surabaya nek ra kenal rek ya apa rek ngono ta. Nek pun akrab cuk ngoten to. Oh iya. Ya apa cuk ngoten iki to Pak. Ya iya. Aku tau kok ning kono tuku rokok gayane kaya wong Surabaya muni susuke rek. Dikoki rek akeh banget. Susuke piro? Susuke isih 80.000 kok. Heeh. Susuke rek. Dadi rek dress 80.000 sak bok kae. Aku ya meneng wae ya. Ya wis matur nuwun ya rek. Heeh. Engko tak dresske aku ya. Ya mangga. Jaman
datae wis menganu iki nek carane baterene HP iki mung 20% iki wis abang kae pisan. Na. Po mergo ketambahan penyaron siji iki po ya nok. Iya. Saja ya. Kancane ro lumanem kok Dik, nemo lur. Wis ra popo waton seragam. Mangga ya. Syukur bisa bayaran. Wah, alhamdulillah ya Allah. Wah, seneng banget ya cara tau weruh duit. Ya mesake kok ya ning Kediri nang kene ming kos. Duit 200 wis kaya senenge ra jamak-jamak. Wah, sesuk makam roti. Iya. Lah kok roti? Lah nek cakos wis bayaran ut kirimane telat. Ming Indomie wae. Wewe karo bakule. Sesuk ya, Bu. Ah, menggundal gandul, gundal gandul. Iya. Ya ora apa-apa ya, Mak. Iya. Ya, mula saiki wis diaturake, pokoke diratani nok iki engko pendapatan-pendapatan sing nang kene. Iya. Ora tok nggo dhewe, ra. Aku nek mangan dit kok ngene iki radang. Oh iya. Mula iki tak lumpukke nang kene. Ya, engko nek ana sing nyuwun tak kei. Iya. Wontene ora ana sing nyuwun ya wis bejaku. Ha iya. Ya aja ngono. Heeh. Matur suwun, Mbak Anting. Ya, iki mau iki uga ana pamundutan. Ya, diaturake, Mak. Saka panjenengane Mas Sudat Demetrius Sudadiyono, PWKS Magelang. Ya. Nyuwun lagu Kadung Tresna nyekar Mbak Ana Pertiwi. Ya, diaturake. Monggo Mbak Ana Pertiwi majeng wonten ing ngajeng. Ya. Dipunaturaken nggih menika langgam Kadung Tresna. Ya. Katur kagem para alumni saka SMPPL Mboro kene no. Ya. Ya jumeneng. Ya. Wis beda modele sinden ya, Mak. Iya, dadi golek sinden ki aja asal golek, ning mempunyai karakter. Oh. Karaktere dhewe-dhewe. Anting ki mau karaktere keras, piyai Jawa Timur. Lah iki karaktere alus. Oh, mergane ya turun lembut. Wah. Oh. Dasare piyaine alus. Ya. Saka Pring Surat. Ya, mengko sing Elisau ya pancen ya keras mergo ya blasteran kok nok. Iya. Ngono ya, Mak. Iya, dadi di karakter dhewe-dhewe. Iya. Sing karaktere kebak ya alus, ya keras, ya trocoh, ya rusak, ya elek. Pojok dhewe kae nok kowe. Ae nggo tumbal. Iya. Mangga. Ning entuk transferan saka Korea ya, mau ngleleng. Iya. Omong karo aku ngene iki ning pojokan simpingan mau marani aku. Ya aku entuk transferan saka Korea lho. Ya ya maaf, penggemarku ki luar negerinan. Oh ya. Nek penggemar lak dalam-dalam negeri aku tak tolaki kok. Oh ya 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 ya. Nyuwun lagu apa? Selendang Biru. Oh. Saka ngendi? Saka Korea. Ki engko jam 12 teko meneh saka Amerika Latin. Oh ya. Terus engko Amerika Gedrik. Iya. Terus Amerika Serengat. Serikat kok Serengat. Mangga. Bawani, Mbak. Rina wangi tati neno neno tan
tur sinden paling nekat, paling nekat Hana Pertiwi. Ora sing pejokan kae. Iya. Ki layange keke aku dari Mas Bambang Margono Korea. Nyuwun Bu Prastiwi nembang Selindang Biru. Iya. Bareng tak buka ya wis ora ono apa-apane. Ya wis dilekteke. Apa ora wae lho. Ki lho ora ono. Pencuri kok. Ya wis ora apa-apa, ya ora apa-apa kok. Wis kosong pisan edan nang. Ya. Kayung yon marang selirane tak genahke yo. Lah iki ora ono apa-apane. Eh talang ki teles. Lha nek ra udan aduyui. Karo lunga. Iya. Nena tansah kumayanging netra. Neno-neno jero ati kadung tresna. Suarane apik-apik, anak dalang kabeh no. Anak dalang, putra dalang kabeh. Mbak Anting ki mau putra dalang saka Tulungagung. Ki Sun Gondrong. Oh iya to. Terus Mbak Tiwi ki putra dalang saka Temanggung. Oh iya. Ki Jendol Kahono. Iya. Dalang kok jenenge Jendol. Parapane ana saiki iki do golek parapan dhewe-dhewe. Iya, ora apa-apa, Mas. Terus sapa? Oke, sing putra dalang. Iya. Ha kae pojok dhewe kae putra dalang ruwat. Oh. Ki Serma Plentrung. Jendol Plentrung. Mangga. Eno neno tan liya among sliramu penabuhku iki ya dalang-dalang kok. Iya. Parapane ya dewi-dewi. Ana sing jenenge Cerma Pemilu. Pergane litompo 5 tahun sekali. Ya ora apa-apa. Mangga. Satemah loro asmara mangga lamat wos katon tejane mangga ya lamat wos katon tejane Oh
tolong. Ya. Neno. Pacar. Ngaturake kadung tresnana. Iya. Saking akehe pamundutan iki luar biasa akeh nok nganti temumpuk kertas e nang ngisor. Iya. Mula kudu sing teliti, mengko nek ana sing kliwatan. Ya ngono, upama ana sing kliwatan ya kudu iso ditampa kanthi lega-legawaning penggale. Tegese engko iso diaturake nggon gara-gara panjen. Iya. Mau ya ana pesenan ana sewijining alumni saka SMPPL kene sing kepareng arep nyumbang tembang no. Oh, ngono. Iya. Ning aku wis wanti-wanti wis matur nek tembang-tembang wonten panggenan kula menika tembang Jawi. Oh, dadi ora nganggo kibot, ora nganggo musik-musik modern ya wis ming mligi gamelan. Iya. Ngono ya, Mak. Iya. Ha iki sisa-sisa cinta iki mengko diaturake anu no. Apa jadilan bae. Ya. Sisa-sisa cinta ning iringane bendhetok karo kendang. Ah iya. Iya ngono ya. Amen bendene men nyambut gawe. Wong tau Pak, sisa-sisa cinta iki lagune sing piye to sih? Hah? Sisa-sisa cinta. Bila tiada. Oh, kowe kuwi pasrah. Pasrah sapa? Kaya sok tau ora. Oh kuwi kandas. Kandasmu. Ha iya. Iya, engko diaturake engko men sik
Napa Elisa sing nyanyi? Apa ra saya cinta ya? Eh? Apa? Enggak tahu. Apa sisa-sisa cinta? Raretine. Ya wis rasa. Ya. Nek apa lar tak tentem takon nembang ning nganggo bendi tok. Ya. Arang sing efektif ki mung jatilan kok no. Ya. Jatilan ki jaluki lagu apa-apa ya wis nyang pokoke. Ya. Ngono. Wis sak mestine demung dinalongso demung de. Wis ora gagas larasan pokoke sing ngono kuwi. Iya, malah penak malah. Ngono ya, Mak. Monggo pundi kalau eh alumni ingkang badhe nyek anu kala wau wonten ingkang badhe nyumbang lagu. Iya. Iye. Apa ora sida? Matur suwun iki mau, Mbak. Wah, aku seneng anggere neng anting iki jan. Nyekel mik yo wae luput. Aduh. Terus dicekeli dhewe lambe. Iya. Karo kendangane kompak ya. Iya, ya panjen kudu digayengke ngono kuwi ya, Mak. Iya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Iya. Iki mau kembang rawis diaturake no. Iya, isih eneng apa meneh. Wah, pirang-pirang iki saka penyanyi Mas Bambang Margono Korea. Iya. Sing engko gara-gara nyuwun lagu Selendang Biru. Sing limbukan nyuwun lagu monggo sak kersane pokoke kinkan diatur utawa ucapan penyanyi Pak Margono saka Korea ngaturake happy birthday selamat ulang tahun buat Korea Jember Community yang ke-8. Yo. Mbok menawa piyai-piyai Jember sing neng Korea kono duwe paguyuban jeneng-jenenge Korea Jember Community. Oh iya ngono ya, Mak. Iya. Diaturake. Ya, mengko wis diponto-pontonyo sisa-sisa cinta engko Mbak Ayu. Oh iya. Wis pokoke kan nganggo jatilan ya ora apa-apa. Ya. Malah apik no engko. Ya, apik mesti ndangdut ning Dilmung karo Icik-icik. Ya. Karo Icik-icik, karo Suling. Oh iya. Suling ya. Tabuhe diresiki sik tabuhe. Tabu apa? Tabu Suling. Tabu suling ki cangkeme padake. Ayo diresiki nggo tisu basah mung ketok meling-meling. Heeh. Matur sembah nuwun. Ya saiki sapa sik iki? Mbak Ria sik. Ya. Ya ana pamungkas lali janjine iki, Nak. Ya diaturake Mbak Ria pamungkas. Heeh. Monggo, Mbak. Kok malah njukuk wedang omik. Ya. Ki asline saka Klaten. Oh iya, ning saiki lenggah ning Condong Catur. Oh iya, Mbak Ria. Mbak Ria pamungkas diaturake mengko bar iki terus Tatin. Ya. Bar Tatin ku terus Ayu. Ya, terakhir nggo panutup, nggo ngusir para jin setan priblayangan. Prastiwi. Ya. Ae nek ora didunke limbukan ki godane akeh no. Iya. Padake ingkung wae. Monggo Mbak dipun bawani napa Mbak Arya? Nggih, sakniki. Hah? Sakniki. Jeng kemis. Iya. Wong lemayangan saiki kok dadak ngendika saiki lho. Iya. Dibawani napa sih mengke terus tibake lali janjine. Iya. Monggo. Tipis. Nah, ya karaktere dhewe-dhewe. Elisa mau apa nyentak wong lanang iso setruk sakal. Iya. Lah mulane ora tau ndeyang bocah kuwi. Yange ora betah suwe. Wo, to. Telat keterke nyindir ngono. Kepiye kowe telat keterus. Wah, ngoplok awake langsung wis ora betah. Iya. Nek Mbak Ria iki halus mulane suarane rada keder-keder piye to, Nak? Iya. Monggo Mbak Ria katuran nembang. Injil
kan matur sembah nuwun. Wah nyeneng ya kedere iki lho nak. Iya monggo ing pokor kanca leleng tenan. Sapa, Mak? Kuwi lho sing nyuting. Lah nyuting kok udute ra diculke. Ya bocange ngrepoti. Dari bocange ngrepoti. Sandang. Sandang kelawan. Pangan. Coba Mbak Rodo bengok. Sama nek bengok suarane apik asline. Ha aja diemane man aja. Aja tipis-tipis lemetu aja. Aja sithik-sithik. Penak tipis kok. Napa? Penak tipis. Mboten, mboten. Sama nek wis ngrasake metu mak glogok ngono mong. Apik suarane. Iya. Niku pelatih paduan suara kok. Mbok benjing kula dilatih. Napa? Mbok benjing kula dilatih. Anu kok kula niku nek njupuk murid lanang-lanang tok mawon. Lah napa kok mboten? Wis wedok niku kan masalah mun mboten. Ah mboten. Nggih. Anggere gurune mboten masalah mboten napa-napa. Aku gurune niku seneng golek masalah soalnya. Aku wis kok iki nek anu ora salah ngeplak to no anarkis ngono jeneng. Dagelan kok marai gagar otak ora. Lah wis ngeyel kok monggo. Dugi nganu kali bawang. Iki lho bawane niki. Oh, bawane. Ana isine. Pun isi karemu ora karemu. Aku lho ya lali wong kula ya ora ngecake kok takon iki tekan ndi. Ya iku, ya iku ya kena iki ya kena. Nggih. Penake pundi? Sing iki. Pundi? Delok. Iki senengane ora. Ya iku bagai Atan. Ya iku bagainya nipun hon. Ya, ini nek gelem diolah. Dadi olah vokale iki neng segoro. Oh. Anggere esuk kae karo ben awake sehat kae. A I O E O ngono nang segoro. Jane nggih mpun, ndak esuk niku mpun. Mpun to? Pun ngoten niku. Pun A I U E O. Nggih. Sampeyan mboten A I U E O. Ming I U tra ya. Oh, jenengan niku. Ayo ora dadi suarane. Niku kudu huruf kabeh. A I U E O ora ming I U tra. Monggo. Sajake pengalaman njenengan iki. Aku lho kulino olah swara. Kudune nek latihan kaya teaterne lho i u e o ne ben esuk ben apase dawa. Ha sampean ming i u e jeneng. Monggo. Wong malah sa Rimo monggo Mas Donkal. Denko kok Donkal.
Yo. Hey, yo teng. Ho a. Ho a. Ho a. Ho a. Wetanan ki cerawak-cerawak. Iya. Jejere alusan dadi mengetke tiwik mengetke cangkeme anting terus. Anggar melu wis ketinggalan. Lucu. Awe ora ngematke caloro iki lucu sih. Wayo, wayo sing iki. Lah nggih kok nggih saged ngoten niku nggih, Pak. Ngawin gumun. Pripun? Kok saged Mbak Anting niku lambene kok saged totalitas lho, Mbak. Loh, anting niku wit mlebu nggih lho tak. No, profesionalisme, totalitas. Nek girong ya girong, rasa jaga image. Ya. Soale sinden niku kadang kala nek wis kebacut dandan ayu, kon hae ngono mah. Hae. Ngenten niku. Kudune hae ngono mboten apa-apa niku iso nggayengke swasana kok. Kaya TV niku ya cocok jaga image kebacut diarani sinden alusan dadi kon hae ra gelem nemen.
melu mangap tok. Angger anting, uau eh. Arep melu wis ketinggalan. Iya, nek dadak nusul. Ha iya. Monggo. Yuk. Kaya malah bensin yang perambanan kan. Iya, matur suwun. Mbak-mbak Rian iki wonten arta di nggo tuku make up. Matur suwun. Nggo tumbas bedak. Yee. Supaya cukup nggih sing lambange bayi mbrangkang nika mawon. Sinten? Niku sing bayi mbrangkang cepuk nika lho, Mal. Nika bedak murah nika. Iya. Napa duris? Tak tonyo kowe. Duris sing ilang itu mau kirik ya, Nak. Ngawur ora. Ya gentenan. Ya saiki sapa? Saiki. Ayo Tin, genti kowe Tin. Ya. Ya iki medoni lho. Ayo sinden ra kena dipidak pewayangane ya wis ngene iki. Ya. Ayo wis are medun kok. Ayo Tin, ayo Tin, ayo lagi medun. Lho justru kowe iki bangga nek wong piyai kene iki kowe begitu takon medun. Ayo Tin, ayo Tin. Berarti selama iki penonton iki memperhatikan kamu. Ya. Ngidola karo kowe, ngefan. Iya. Pengen ngantemi karo kowe. Heeh. Ya ora. Pengen ngantemi lho. Saking ngefane ana sing gemes wong nek komentar kae Tatin tuh bikin gemes. Batinku ya sing marai gemes ya apane. Iya, wong awake kowe kaya dream. Lah ya awake kuwi sing marai gemes iki. Ah ya ora. Kelemon nek kowe iki ora marai gemes ora. Iya. Nek didumuk kaya ngopo ngono paling. Halo, ana sing wah. Kae ngelikar lho kae. Paling lho, paling. Walah ya. Ya ora apa-apa arang ya. Lagune apa? Karep ngaturke apa? Lah napa? Sisa-sisa cinta wis. Yo. Iki mau wis. Iki oh, we. Oh, oh, kae malah hafal bapake podang kuning. Yo, nyuwun podang kuning. Nggih. Ning dhewe entek lho. Lah kok giliran aku kok entek? Aku ki mau lek ngedumi kokean e. Ayo jenengan ya sembodo nang krogoh kuwi ngene jenengan dhewe. Kudune 100-100 kok aku kebablasan 200-200. Ya iki bareng tekan ayu kok entek. Waduh aku wis tratapan iki iki. Iki mak lampir mesti cerewet iki aku. Kuwi lho tase dirogoh. Tas-tas opo? Anggepe kok njenengan rogoh tas ngrogoh tas. Ya kan sembodo ngono lho. Atene tek kanggo wayangan ngrogoh tas tekor, wayangan rogoh tas tekor. Anggepe ora iki tas ki khusus e madake. Iki wis ora entuk diroga. Terus piye iki aku nembang ora? Ya nembang kok piye to wis maju kok. Lah duwite ra ono e. Kok ora komersil banget to. Ya aku ora komersil, liyane dikeki lho. Sesuk-esuk ra wis tak bayar to. Ya kuwi beda. Oh ya ya engko gampang lho. Ya aku tok catet utang ra masalah. Ajeng utang lho jenengan. Heeh. Sing wingi transferan rong dikeki lho. Weh dengkulmu mlocot. Lah, sing ngendi? Kuwi transferane ora nang rekeningku. Sing nang Megua wingi lho. Wis pirang dina seprene? 3 dina. Wis dianggep ilang. Ora iso ana peraturan to transferan, satu hari tidak diambil hangus. Lah kok wis tekan 3 dina kok ora tak jupuk hangus wis. Lah lek jupuk nendi? Lho nang dalem kasenonan. Engko ti Mas Dono meng dikei angin. Ya ora kok ya wis ya, engko tak ijoli wis. Ya wingi pira to? 500 to.
Wingi sing dienggo sinden kok 1 juta. Wis lho. Mana ta? Wis bayar. Belum. Wis ya yuk. Ye, urung ta. Ya ya ya. Ya ya piye? Waduh, yoga barang ya urung ya kowe. Iya, melane. Ku yo gawe rung jaluk kok wis jaluk. Lah ya ora wani jaluk ya. Aku wis ku yo go kuwi nok. Ya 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 ya, heeh. Wah setan ki ora. Malah ngeling-eling ki. Nyana-nyana tak bayar saiki ndak ado cerewet ora. Saya tuwi saya lali soalnya. Ya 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 ya. Nah, ngono kuwi lho sembodo. Sinden pira sak yuta? Hmm. Ya. Nyanya-nyanya ndak marahi penyakit. Dua kali lho. Dua kali ndasmu kuwi. Wis tenan ya. Tak percaya tilki. Ora iso pisan kok. Sama klaten. Wis bubar weh. Yo gantane kosike-kosike. Kok dua kali konjur mundak-mundak terus carane ngene iki aku leren le dadi dalang. Wirasuki wiraswasta. Iki lho, domong dhewe iki. Piye muni piye? Nah. Ayo iki, wis diantho. Kuwi sing meguwa, sing klaten nurun dadi 2 juta. Ya, padake cah tipis. 2 juta to. Ya. Dadi 2 juta ya. Iya gone pira ya gone? Anakku wis sekolah iso ngone sepeke ben esuk 2 juta nya. Aku anggar nyangoni anakku nyolek sangule. Kok apa Pak? Kudu tindak kira ndak pecandasmu. Wes. Piye gone ya 2 juta? Ya gone do meneng wae kok. Ha iki do ra wani omong lho, wakil aku. Aduh. Waduh aku iki. Wis disekseni wong kali bawang nek dalange iki lomo ngono lho. Ikhlas ora? Ikhlas. Ikhlas kok duncel ke lho. Ora ora, aku pun dadak aku medun. Ya kan dulange iki kena lho. Apa nglumpukke wong piyage biasane nglumpukke dhuwit ra sangane to. Nglumpukke rasa dadak isin. Ya, nglumpukke Bim. Nglumpukke Bim, kayak anu kase. Ya wah, mbok mau ngerti rasa ngedeke tatina wis nang. Lah aku lah kelinge terus ya. Wah, ciloko tenan iki. Yo ora masalah. Yo yo. Ora apa-apa. Iki ana ta kuwi? Iki dekku sing laku ngetokke saka tas e. Lah yang wingi kok jatahe aku 200 le nembang. Wis to? Urung. 200. Ya. Dene. Nyanya-nyanya ndak merimpeni. Men, nek ora dijaluki tok tambah sugih. Ya, wong jeneng ana wong duwe kok mesti meri. Angger ana wong tuku apa-apa kok mesti angger tak liwati karepe kok tuku meneh. Lah ya ora. Lah ya ben ya nyeleng-nyelengi kok ditene. Lah iki melu ngono aku bareng lho. Lho kok melu ngopo? Lah ngono aku ya tok catut tok. Ora wae ora tau catut-catut. Lah ngopo gunting? Ngelongi. Ngelongi beda karo nyatut. Iya. Wis. Mayan yo. Jadi bawa nih di tasku mau. Kene tak gawak kayak gini. Asah, iso gawa dewe. Serarem jaluk tulung kowe aku. Kok ndak anu lho kekebakan tas. Eh sora, ora asah. Ngono aku cik selo. Ben. Ah selo mbok diseseli. Ayo kene. Emma. Rawani aku ya. Iya, wis kayak wis. Ya wis ngono kuwi dalang iki kudune lomo ora kitoke kok le jeru temen. Ana sapite urang ngono ning arep. Kene iki. Endi kene kok? Heeh. Iki tak ngu. Aku bingung. Anakku nusul. Om nusul ibu. Oh, oh anak oh apa nak? Aku pilar nembung ya ngomong apa ya? Anak sing ngerebab po. Tatingin nek, tatingin nek omong kaya palu. Lah apa? Jadi ora digaraya-garaya langsung des.
Lah yang mau marah ini Rini lo tak kira anaknya Pak Santoso. Enak. Saben dina mikir kok jek ubrung wae to iki. Manuk. Manuk. Aku wedi bengi iki karo Tatin lha iki nang Kulon Progo nang wilayah. Wani main-main tak undangke boloku. Bolomu yang bahasa jem setan peribraya. Hanya main nyucup bun-bunan ini. Setan tenan. Lah apa toh? Aku iki kurang ajar soalnya kebangetan nih. Lah piye? Adalah kok arti cucup bun-bunan ini kurang ajar. Arek dalang. Aku sak durunge nyucup bun-bunanmu kok tak cucup kejet-kejet kowe. Iso nyucup apa piye? Iso. Paling ya meng ngono kae. Ayo ini ra iso. Padhe. Piye, ora mung apa? Ora apa-apa. Mikir manuk. Podan. Agawe kregete. Ora mendo sun pikat bu lute bendo. Ya. Apa? Mas Den ku atraksi ya. Ayo udu salahe kanca-kanca. Wong kowe iki areng ngendang kok nyekel dus-dusan. Bareng anu kaget tumplak. Ayo wis rasido madang kok. Wah, wis nek 5 iki wis ngurangi jatahe kanca-kanca. Iya. Jupuki Mas Denko, jupuki. Wah, wis. Ngrimo iki nggone sing demung loro. Sing ngethok, sing ngenong karo nggone dheke dhewe wis aposo. Iya. Ora apa-apa. Jembang basa. Apa? Jembang basa. Jembang basan. Heeh. Oh. Heh, mangga. Isa awan ning omah wis ora kerasa. Oh,
matur suwun. Ya. Ya, eh wis, Dik. Ya ngene meneh. Meneh-meneh meh dengkulmu mlocot. Ora apa-apa ya. Gah. Ben mu ndak sugih lho. Ora ora iki mer tak dum karo sing Mbak Neti karo Mbak Prastiwi kae ya di caosi engko ndak gemremeng. Iya. Ya. Ti kayak men adil. Ayo dilanting ke Mbak Anuria, Elisa. Terus ayo langsung ayo langsung ayo langsung ayo. Lah apa lho? Oh iki nek karo dhuwit mripate. Alah padha ya dalange nek karo dhuwit ya padha wae ijo. Eh? Ijo. Ya ora nek atusan ya abang. Anu ning kok apa nek kuwi jenenge? Ketawani aku. Apa dite atusan kok matane ijo ya ming 20 mian. Iya. Wong nek 50 biru. Iya. Di pelak ki mau pelak tenan. Ya dibem di. Bangane aku sok-sok liyer-liyer nok mayang ki. Iya. Ya ya dibacutke arek katur sapa meneh. Ayo sambut meneh. Ya. Gentenan sapa sing kepareng ngarep nyekar. Ha iki sing pamundhukan saka Korea mau. Oh ya. Mbak Lian ki sing saka Kebumen nok. Ya men nyekar cara Banyumasan. Ayo. Balian jumeneng monggo. Aja aja kaya ngono. Enggak aja kaya ngono piye ora. Sugendalu Pak Dalang. Sugendalu Pak Dalang, Sugendalu Mbak Lian. Ora telat kenapa sih? Nggih, kula ngajok rasane lah niki. Apa? Ngajok. Ngajok niku kepriye? Gelak. Hah? Gelak-gelak. Gelak, grenang ngapa gelak? Nek teng mriki gelo. Iya. Nggih. Gelam mergane apa sih? Nggih, kula ampun ngodeh awan mawon pun kula tinggal mudun disit. Nggih. Terus mriki, pun dugi kene jenengan niku pun pas jam 6. Terus kok pun janjian kalih sing ngegong nikah. Ajeng nyupir kula kan. Nggih. Malah jebulane kula ditinggal turu teng pinggir dalan kula dewek jan sejam kula ampun dandan kaya niki. Tuli goblok timen sing ngegong ya. Duwe meripat aja diuja kaya kowe. Tuli ngantuk ya diombeni obat mumet. Mantuk kok diombeni obat mumet. Ngajuk banget, Mbok. Ya wis ora apa-apa. Tuli seragame ora padha kaya sinden-sinden. Kan wis nyonge paringi duit nggo tuku si, nggo tuku seragam. Nggih, dereng dadi Pak Dalang. Ora usah dijahit nah. Lah kepripun? Tuli dikrukup nang ngene bae. Apik lah. Iya, apik-apik ora. Arep nembang apa Mbak Lian? Nggih saka Kebumen kena. Ya bahasane pancen kaya kowe. Iya. Nyun sewu niki nggih bahasane mlekutuk-mlekutuk. Ora apa-apa sing jeneng Piyai Kulon kan ngomong nah nek ora ngapak ora kepenak kaya kowe. Kepenak sing ngapak niki. Kepenak sing ngapak. Urung urung durung nyoba ya wis kepenak lah. Iya. Kamundutan saking sinten menika? Mas Caca saking Korea. Mas Caca saking Korea. Kok iso nyuwun ya, Pak? Lah iki di live streaming kono seluruh dunia iso iso anu jenenge iki request lagu saka Amerika Latin, Amerika Gedrik. Iya. Terus saka Brasil, saka gagal, ya. Lan sak pitulute. Ya, kabeh pokoke. Jerman, Terus Paris. Paris, parang trites. Lah iya. Kabeh iso nyuwun lagu, ya. Tuli arep nembang apa? Ki pamundutane kembang rawe, tapi nek Rika ora seneng kembang rawe ya sing disuwun karo Mas Caca ki cara Banyumasan. Kula ngaturaken apa, Mbak? Sing Kamsahamidah kagem Mas Caca. Apa ki? Kamsahamidah. Kamsahamidah ki anak iki. Cara ngene kula nggih kesuwun kaya kowe. Oh, bahasan korenane Kamsahamidah. Kamsahamidah. Iya. Kamsah. Kayane nggih kaya kowe lah. Ya ya, tuli beda karo kaya kaya Jepang ya. Karena Jepang arigato gozaimasu. Daimatu. Kuwi sandal. Lah iya. Merek sandal iki Daimatu. Nek Jepang iki pokoke anggere bahasane ngeden kok. Ayo. Wis. Oh, nang tanggaku kuwi ya iso basa Jepang. Wong wingi tak endang. Lek ngono. Engko sik. Metu. Basa Jepang. Iya. Tuli Banyumasan bae ya. Ngagem bawa. Bawane Banyumasan mangke
kembang rawe mboten apa-apa, Pak. Apik. Apa? Tidak apa-apa. Kagem Putra Banyumas menika. Iya, Putra Banyumas lenggah ning Korea. Tuli aja aja apa ya? Aja terus apa kiye namanya? Apa ya? Apa ya namanya ya? Aduh angel ya ling ngomong ya. Sing kuwi lho. Kepripun? Ya wis lah rasa dibahas lah. Tuli bundel nyong-nyong, nyong-nyong iki. Bundetan iki. Iya. Ya, dibawani cara Banyumas. Yen inyong isih cilik. Biyen inyong isih cilik. Iya, terus saiki wis gede ya. Iya, ya kira-kira kayak gini ya. Iya, men gede lah. Ya isih cilik saiki gedine kayak kowe. Nyenengake inyong. Titres nani piyang ramak. Titres nani piyang ramak. Iya. Ramak yuk bapak. Rama bapak iki. Biyung ya simbol. Terus saiki wis ana sing ngundang biyung kabeh mama. Terus nek ana tamu ya ma tamu, ma tamu. Iya. Ngono ya, ma. Dipun gendong kewer kewer. Sit sit kusit disit disit. Kepripun? Apa sih? Tuli ana tembung kewer-kewer barang kiye. Apane sing kewer-kewer? Digendong teng mriki niki kewer-kewer. Oh, kaya kowe. Tuli nyonge pikirane wis tekan kana-kana sih. Iki meh padha kali mriki dusun meber meber nggih. Bleberan. Bleber nggih. Iya. Bleber nggih. Bleberan Pak. Bleber nggih, Pak nggih. Napa? Bleberan. Bleberan tuli sing ana-ana ya Pak bleber. Iya, bleber tuli wutah tekan ngendi-endi kaya kowe. Lah nggih wutah tekan ndi-ndi bleber. Ya padha padha karo kewer-kewer. Nggih. Tuli kewer-kewer kiye. Ya kewer-kewer digendong kan neng kene kewer-kewer. Iya iya kaya kowe lah. Pun tau gendong dereng jenengan. Sapa? Jenengan pun tau gendong dereng. Gendong sapa? Gendong putrane. Ya wis tuli duwe putra. Lah berarti kan kewer-kewer, Mbok? Ya ora. Masa ora kewer-kewer ya. Anake inyong ora kewer-kewer tuli nggone inyong sing kewer-kewer. Gendong sebelah mriki lho, Pak. Iya. Terus Rina wangi dipon kudang. Rina wengi dipun kudang. Dijunjung. Waduh. Lan disawang. Dijunjung lan diuncalna. Masa diuncal. Momong anak kok diuncalke. Oh, anakku mbeli. Disawang. Iya. Inyong nangis. Tulung mboten kewer-kewer, Pak. Masa nangis kewer-kewer. Iya, iya. Lek nangis nganti kewer-kewer. Tulung, tulung. Parikane banyu masa. Didawana kembang rawe ya mbak kalian ya. Nggih, di gedruk-gedruk nggih. Digedrukna? Nggih. Iya. Nggih alon-alon nggih, kula dereng biasa digedruk. Turi nek alon ora gedruk jenenge. Lah napa? Din genjot. Iya. Ya iyalah. Dikepri, Bos. Lah iyalah. Waduh, bayar. Lah kan kula nembe winganane sepisan jajal digedruk. Jebule urung epas. Iya. Gedruke kula maju, mereka mundur.
Tuli kudune Rika maju. Ya karena maju. Terus jadi gedruk ya? Iya jadi gedruk, bok kompak. Ya kalau kalau begitu lo. Nek kayak gue ya nyongi tak maju lah. Biar bisa digedruk. Iya, mangga gedruk ya. Mangga mas. Mangga ya. Cimalangkaci. Susu rana. Mangga di kudang pak. Ya. Minum minum minum. Slow dulu. La la la.
kenjing kesuwen. Kalian anapa saweranipun mangke nyuwun Mas sing nganggo topi nika. Nggih. Oh nggih, matur nuwun nggih Mas nggih. Nggih, sing jenggote kaya sapu. Sing jenggoten dawa ya Mas ya. Iya. Mas Indra nggih sing nyekel dalang sino. Ya wis ditransfer lumantar panjenengane. Mbak Lian pikantuk jatah 500 ribu. Ya. 500 ribu. Ya. Matur suwun nak. Ya, dibacut kene. Ayo iki engko mengkari Mbak Tatin karo Mbak Ayu. Mbak Tatin engko nyekar podang kuning, Mbak Ayu engko fragmen ketoprak karo bojone. Ya. Ayo Tin, kowe sikik Tin. Ya. Sementara kowe tergusur dapukanmu le minangka dadi ketoprak bengi iki. Siap, aku arep delok ketoprak. Ah, ya gendenan delok ketoprak ora apa-apa. Iya. Engko rak ming kruwes-kruwesan. Wis wae-wae sing lanang wis wah. Soalnya sing dinceng kudu bojone kok ya. Sopo? Ya ada deh. Tolong sebutkan, enggak apa-apa. Ya enggak mau saya nanti darani itu Mbak cucu. Enggak apa-apa. Aku ngerti aku. Apa dek nek ketoprakan iso cara Kebumen apa? Cara apa-apa iso ya, Kang? Cara apa-apa iso. Ngapur kok bocah iki. Iya. Nyo jatahmu nyo. Napa? Lho iki podang kuning 100.000. Iya, kabeh. Matur nuwun nggih, Pak. Matur suwun sami-sami. Iya. Ya podang kuning diaturake. Heeh. Aku bingung. Apa ke? Aku bingung. Heeh. Aku bingung saben dina ngurus manuk. Ya. Mikir. Pejet wae modar mbok wis. Manuk pileke dingu. Wis ra ngoceh ming. Angger dipedhati ming. Wis asli-asli do seneng kabeh. Ya. Ya ora apa-apa. Wis ben ora apa men do tresno ro wayang. Iya, monggo. Ayo Tin. Aku ya wis mbayangke engko fragmen ketoprak engko piye ya nak. Iya. Lah ya selak ra kanthi ya arep delok. Heeh. Soale anu pemaine lanang ki nek ana sinden anyar karepe arep dijak main ketoprak. Oh. Ora sapa-sapa pokoke anggere ana sing ana gelo sing wedo mecucu-mecucu. Kowe engko le ngetoprak sangu gunting wae yo. Kira-kira ngayal lo bles. Plus iki aja kon wetenge. Oh, ngopo? Matane. Kudu aku lho, Guys. Lah sing marahi mlelak-mlirik ra ya kuwi to. Ha iya, ben kaya mripat-mripate dhewe kok ya. Lah iya. Ini ya gayane ya. Nek aku tak pindah kono neh. Ah. Ayo cuwit ngono. Cuwit to. Cuwit. Malah ciut Neno mikir mana podang jane arep ana tambahan meneh iki mau napa Pak Tristianto asistennya Pak Tumiono chatting aku, waduh mau minta lagu kok semua udah dilakukan, besok aja ya, gak usah Pak, besok juga gak usah, gak ada tambahan penghasilan kita dong geleleng ya iya ya wis ben ora apa jenengan ya tambah loh, setiap saya jenengan ya oleh loh endi? Anggar 3 juta dalangnya 2,5 yang lainnya buat sinden malah oke dhewe iki jenengan lho. Lah ya ora apa-apa nang kene iki sing ditanggap aku e. Lah iya. Maksud e apa IKS iki nanggap sinden tok terus nang kene gawe panggung cilik. Ya nes, ya nes. Lho, Mas
maksud kula iki jenengan iki wong disawer kok malah gresula lho lho. Ora gresula. Lah ngapa? Kurang. Karo kae meso males aku kae. Iso komentar kae sik cedhes bintang samudra kae. Tak jenengi cedhes bintang samudra. Lah napa mergane? Ya wis ben. Ya sak omong-omongku kok. Lah nek celuke piye? Halo Dus ngono. Agak keting hati Nora Amanda Son Pikat Bu Lute Benda. Ya, Mangga Podang kuning. Yo, yo. Yeah.
aku kok ngenyawang awake Tatin ki malah melu abut to rasane. Iya, nek matur nuwun nggih, Pak. Kaya mak gendut-gendut. Matur nuwun, Mbak. Wah, jan. Sapa meneh iki? Sapa meneh, sapa meneh? Tak kira nek ana menehno lho. Nah, pokoke patokan iki aja sok nyuwun. Ya. Nek diparingi terus ana piye sing munggah maringi lah kuwi rapopo. Alhamdulillah. Iya. Karo disudo awake. Kula, Pak. Aku nek nyawang kuwi saya melu abut lho. Ya ora usah disawang. Engko nek nganti kebablasan remu lemu terus pintu mobil ora cukup ya. Nek arep mangkat sindene malah ngrekoso. Apa kelakon sinden kok tumpake tosa? Terus piye nek numpak tosa ya malah. Ya madhep mburi ana to bojomu nyopir nang ngarep. Kowe anggere gloncal mak. Terus gelungane piye? Ayo kaburno. Lek golek gelungan ya kangelan, nek saya lemu saya lemu, nek gelungane cilik ya wagu. Apa ban Vespa wae dipaku karo sirah. Ya aja ora. Ayo iki. Ya.